Sopo iki? Rasa sopo-sopo. Ki menungsane sing isroh uripku. Mulo kok iso jebles kaya ngono to? Asem iki, aku ya duwe treneng abang kaya ngono. Ya meng pas teles aku iki kok diagem gak. Wah, jan penyakit. Weh, aja ngawu gawar-ngawur. Kowe sing penyakit. Dian suarane ya padha. Kowe bagong endi kowe? Lho, aku bagong tenan. Ora ngapusi, aku ora ngapusi. Aku bagong ora tau ngapusi. Elok tenane. Bondol tanganmu krincong sikilmu, lempo kowe. Maksude piye? Lho. Kok ora mandi ya? Lho. Bisu kowe. Beh, beh, beh. Modar ora, kapamu kapan? Ora. Ora modar. Wah, padha guyune, padha wae. Kowe mungsa aku kowe. Ngemrano sastra jendramu, wateken aji jaya kaya tumpang sok. Lah kok ora kaya adat sabene. Anakku ledo gegojekan. Biasane sok rondo sawetara. Lah kok iki ming sak nyukan wis sowan ngersaning bapak. Sing siji ora lahir batin apa le gojek. Sapa? Anakmu sing ragil. Lho. Jari mau tak jak omong-omongan. Muni atine iki sedih nyawang apa kaya wis sepet ngono. Bagong. Eneng apa tole? Mbah, Pak. Rasane kok aku ki kaya ora ora iso seneng atiku ngono lho, Pak. Ya sebabe apa? Apa padu karo bojomu? Ra, aku ki sakinah mawaddah warahmah. Waduh, gayane ora. Rukun karo mantumu. Apa duwe perkara karo tangga teparo? Ora aku ki wong sregep. Lah ngopo kok sedih? Ambuh. Radong aku, Pak. Aku ki kok ngimpi. Ngimpi apa? Ngimpi ki untuku pidel, Pak. Untune copot. Jarine wong ngerti untune cepling ki arep kelangan. Jarine ana sing arep ora ana. Mbuh kakangmu, mbuh sedulurmu, mbuh sapa sing ora ana. Mbok tolong Pak dijawabke dadi mati gareng wae. Sampluk mencelak. Sembrono. Wah, sembedeng. Tonyo sisan. Ha kene iki anake cilik-cilik padake ra. Ora usah to gagas. Wis. Sing baku atimu seneng. Nek pancen kowe rasamu sedih, nyuwun ngersaning Gusti supaya atimu digawe seneng. Wis bola-bali, Pak. Mbok pirang-pirang dina iki kok aku ki ngewangi bojoku masak rekane ngerajang Lombok ya keperang. Keperang drijine kena lading. Rekane mlathoki kayu ya keneng jempolku. Wah, jan kok kaya wong kok keloro-loro ta aku. Rekane ngewangi anakku kembulan mangan ya entek. Wah. Awi jenenge ora kesonjomba ya pancen kowe iki bladok. Gone anake barang dipangan. Embuh mer aku rasane kaya wis memeng ae lho. Mau aku dampiri gareng dicak goro-goro mau jane aku arep izin. Mbah, goro-goro kok izin ki ora entuk, kewajiban kok izin. Wis rasa to gagas tole wis. Nek ngono kowe rasah nendi-nendi. Nek upama iki engko aku sowan ning Amarta kowe nang ngomah wae nek atimu ora jemjem atimu ora kepenak no. Bagong. Miat pelangan neng kalanggiwan agar pandan moncar om
tinon ler kekonang surem sorot tetan badang kasuran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing katrenjo praptaning Raden Arjuna karya kaget sanghyaning para panakawan wae semare koden prayetno smuriris Koten Prayitno semure resiko balik titiyoni gondoyoni trisonyo purnomo sasi ing le ngombangi orang anggo aturan mer aun demong le iya jok kuatir semari wantonnya lekop orang ngambah telu barang ngambah telu binun bingung kok binun anggere salah titenono medun tak kampleng iwonongan wah wis arep arep de dapukan gleleng kowe kok totoh nyawa iki sing gembung ndara kembar lho Tru nekula karo nekuli iya wis kuwatir ora obo sasae lho Mar. Ora. Ngerti-ngerti. Mangu wopek sih manyura. Tratapan aku. Istuku iki wong cah pinter kok. Paketan bae lho iki Mar. Kakang Semar. Wilujeng den rawuhipun. Iya. Nering sambikala. Bekti kula ndara nolo garing tak tompo bekti kula Gus nolo garing tak petro tak tompo kok nolo garing kabeh ayo sing ketok aku ayo ora-orane madake bekti kula ndara Bagong tak tompo enten apa rawuh-rawuh kok pasuryane ora kaya adat sabene enten apa ndara wih ngandel ora gawe tratapan dodo kamu ki ora sero-sero aku wis arep nabuh kapok ora we senengane kok nek kelaru rasane lho Mir ora enten apa Gus Kakang Semar kula aku butuh karo anakmu Bagong enten apa ngandel ora tanda-tanda iki lah aku sedih gitu loh lah ngopo? Kok Ndara Janaka kok butuh karo aku? Omongan aku orang didik Ndara Janaka aku ragu utangan ya Ndara Janaka kok utang kowe ini jur wah kowe ini nguyai segara wis asin ya? Wis butuh karo kowe ini mbak kenapa dijak omong-omongan apa topong ya wis maju kena Bagong Ndara Bapak darahmu butuh karo kowe maju kene Bagong. Enggak ngestaken, Dan. Mikunjang Kanjeng Langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Bagong, Nun. Kowe tak takoni wangsulan sing jujur. Kula niku wong ora tau gara, Ndara. Napa sing kula atur kene iku jumbo kalian ati kula. Ati lan lati makarti. Iya. Kowe
iki mau seko ngendi? Loh, goro-goro. Sadurunge goro-goro. Dandan. Dandan Cara Bagong. Kula mboten ten pundi-pundi, kula medal nggih ming goro-goro niki. Bagong. Nun. Nek kowe ora jujur aja takon dosa. Aku ora bakal wegah midono karo kowe. Sik to, masalah niku napa? Ngerti ora? Ha ora. Koko Prabu Mandura rawuh ning Praja Ngamarta paring dawuh. Yen to kowe wani nggebang Kakang Mbok Banowati, ayo ngaku apa ora? Waduh iki terus sing marai aku sedih. Ora gong kowe kok kelakuanmu kok kaya ngono to? Tak modasmu lho kowe. Kowe ngerti to aku ki nang omah terus. Aku ora lungo nang ndi-ndi. Lah kok wani kowe nggebang karo Banowati? Truk. Orang memperkeruh suasana to. Wo, berarti kowe lunga nggawa tas kae to, Gong. Tas go ngemblekin dasmu ya. Kowe ya ngono kira iki malah mempersulit keadaan. Dan kula ora tung pundi-pundi. Anak kula kok nggebang karo Banowati niku anak kula niku paitane napa? Omah mung kari kompor tok. Nggebang karo Banowati niku terus paitane napa, Den? Ampun percaya karo ngendikane wong. Neng diteliti kula niku mboten pripun-pripun, Ndara. Piye? Kurang seru gong kowe. Oke. Ameng sing siji sing seru iki mung ngintil apa piye, Gong? Ora apal-apal ora sik aja bahasa aku nabu. Iya. Aku lagi dijak rembugan karo Janaka iki. Bagong. Nun. Mingkari ngaku apa ora? Mingkari ngaku apa ora? Estu kula mboten pripun-pripun, Ndara. Yakin sumpah. Nek nganti kula niku ngapusi kali Ndara, lah mbok kula manut dinapak. Malah dolanan drei. Iki pusaka aja sak penake di. Nek kowe ora ngaku tak longgo warung madukmu jebol. Tru, ada jajake nang warung. Wo. Kowe krungu apa? Tak longgo warung madukmu. Entekno aku sing bayari ngono. Gong, kowe iki dalam bahaya ora lucu sik to. Iya. Dalam bahaya kok isih gecul ora sampe nek dhewe. Kowe iki didepi peris ngono kuwi. Nek Ndara Janaka nesu tenan, kowe dinyunyuk keris kuwi modar le. Kowe longgo warung, longgo warung. Ngosmane kok ngono nek warung tenan aku kandhani, Gong. Tru, iki kondisine genting lho, Tru. Ora gleceh sampe nek dhewe. Ndara Janaka wis nggawa pusaka ngene nganti aku disudhuk. Mati tenan aku. Aku piye, Pak? Mlayu wae men slamet. Ono kawan malah mlayu ora wani mangsulan karo Janaka. Cetha mbok singetake gedhoamu ingkang kurang tata bagus. Cara mulai nabuh kaya ngono kuwi kowe gampang kesel. No penak wae. Engko nek diseseki dadang ngono tak keras. Ning iramane rasah tambah. No tak dadang nek ngono. Wo. Rambute gondrong kok susuh mprit. Langgo mikir. Konjur apa-apa Ardiyaya aku pitil tanganmu nek tangane kaya ngono kuwi. Ha iya ya. Golek alem. Oh, Semar nesu kae. Awak dhewe ngomong tanpa topik dalam pewayangan. Semar nesu. Ah, Bagong nasibe piye? Wis, bapak kae wae ditutik yo.
Kandelora wis iki numusil aku ngrajangi apa-apa kena lading ngampaki kayu kecocok sikilku. Aku meng arep diarani Gebang Banowati. Anjo aku ki posisine sebagai apa wis coba. Nek aku ki satriya, nek aku ki paling ora ya sing duwe pangkat, duwe derajat ngono wangun. Nah meng kere kaya aku kok nyenengi Banowati. Monggo kono Prameswari cecak nguntal cagak cebol gayu wulan putu ngitung lintang. Kandara Janaka kok tanpa ndek pikiran kaya ngono lho. Monggo Kandara Janaka iki wis nesu tenan ngasta tespen ngono kae. Mesti wong iki pateni tenan wis ora iso dindakke tenan. Ha cipate Ndara Janaka mangan kaya ngono. Wis jan ngrekoso uripku iki. Aku ndelok ya mesti kecekel wis aku nek ora golek cara supaya ora kecekel Ndara Janaka modar tenan aku. Mumpung ana tulisane apa iki? Telaga Njonge. Aku kok le mayu nganti tekan Semanu ta iki. Edan. Wah, wis cilaka tenan. Monggo lagi kimplah-kimplah kaya ngene. Wah, jan. Coba Ndara Janaka sengara gelem nyemplung telaga. Aku ak nyemplung telaga iki wae. Nengah rak sengara dipateni karo Ndara Janaka, sing penting urip. Dasare aku ya pelatih pon. Wage kliwon. Paing jumadi lawal, jumadi lakin. Nek ora ngono ora rampung-rampung ki aku ndak tak nyemplung terus mbecang. Mbecange menjo ora ngerti. Bedang ya orang nanti kelelep ngono ning sikile mancal-mancal nggi ngono iki jenenge bedang. Aku ya iso nek gaya dada. Renang ki paling tak senengi gaya dada kok. Anggre wis cek ngono. Mengkari sikile ngene-ngene wis. Wis beres tetep kemambang ya. Nyemplung ah. Tinimbangan ini kowe tekaning pati mergo saka tangane Janaka. Kowe golek dalaning pati Bagong Syukur. Muga-muga nyawamu ditampa karo sing gawe jagat diaporo. Keluputanmu nggon wis duwe gedhoan. Wani bakal ngewat kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Ketok enggonmu budal nalika Siadi nampa pengendikaning pun Kakang mau rasamu sareh rasamu sabar nanging bareng karo Bagong lah kok mubal babaling kanepsonmu mekasan kowe ngligo pusaka Bagong mbok agar-agar tok pateni itu muli Bagong nyemplung ana ing telenging tlaga ing kegedene semene Arjuna lonten paring adawu. Aku rak wis matur karo Siadi to, aku wis kandha karo Sira Yayi. Siji niti priksa karang kadempel, loro niti priksa Ngastina. Kuwi kudu dititi priksa kabeh. Yen kabeh mau pancen wis cetha, nindakno swiji-wiji ingkang datang tilar ing pamitung. Nanging lha kok jebul Siadi dikuasani marang hawa nepsu. Wekasan ora nganggo petungan Bagong bakal mbok perjaya. Kok ora Bu sampun cetha Bagong wantun ngewat Kakang Mbok Ayu Banowati. Kosek to. Ayo tak kanthi
niti priksa Ngastina? Mekaten, iya. Kula dherekaken, Gusti Prabu. Sing jeneng Cenanangang. Wis disuwuk barang isih nano-nano. Nang nabuh terus ya sok gamelan dhewe. Ngene iki jenenge renang betang ki ngene iki. Ora iso klelep. Ah, piye gleleng to aku. Apa kae anggere slamet saka Ndara Janaka. Wis bangane aku engko nang pinggir telaga dinyunyuk pusaka nyus. Eh Janaka wong mancing. Dombayan ora kae kok dosane. Wah aku nek nganti kena pancing tenan ditenono. Takon ngijoli legane atiku wis men. Arep resak suwe-suwene aku nang tengahing telaga kene. Ucap kacarita Kilurah Bagong ingkang kumambang wonten ing segoro anakan nalika semanten datan ngertosangkan parane kaya sinedot ponang toya wonten sak lebeting toya ya dasaring bengawan kejawi nalika semanten sejati kang pranyoto amung sinaut sang Hyang Baruna manjing gisi ing bengawan. Mereno semu bang bang aruno
Dimitraning uga rapuh sadaning kukila ring kanigara sagatar om kene donga nengkung lir wubusing pini panco bapatoking ayam ono om bapatoking ayam ono iki wong dhuwara kae umpan kok malah nyaut aku. Iki apa iki? Pelus kok ndengongo. Ung pilahing. Lho. Malah iso omong. Sing mbau reksa kene. Bagong, kita aja kaget. Sumurupa ulun iki dewa. Wes, ngaya wara. Dewa kok ula. Dewa ya menungso. Ngerti yo, dewa kuwi dumadi saka pirang-pirang titahe Ubathara. Ana ing asipat menungso, ana ing asipat satawana, ana ing asipat beriberan, ana ing kang asipat seburantaya. Lan uga ana ing asipat wujuding sato wujud naga kaya ulun. Wo. Anggen nyuwun pangapunten. Panjenengan sinten Mbok Ulun? Ulun Sang Hyang Baruna, dewaning ya kuwi buron ana ing samudra. Oh, dewaning iwak. Iya. Piye kabare Bambang Tawes? Lho. Kok malah takon Bambang Tawes? Ajare sampean dewaning iwak mesti kenal karo iwak-iwak. Joko Menjahir iki sesuk-esuk bakal dadi korban Joko Menjahir iki. Karo Agus Lele. Bagong, wonten dawuh. Ngerti yo. Dina iki ulun nyaut kelawan jeneng kita, marga kita nembe kesusahan. Nggih. Ora ngerti kentang ki muling lelakon, pojok pleret ing kanan kok dikira nggih Bang Dewi Banowati apa ora saru. Kula niku le iso rabi kali bojo kula mergo bojo kula tak ancam. Nek ora gelem tak jotosi. Maka bojo kula niki selele menungsa. Kok dadi ngewat Ndara Banowati iki terus godha kula napa? Bagong, pancen sejatine kaya mengkono lakoni. Lan ngerti yo, ana titahe Ubathara ingkang mimba lawan jeneng kita sarta ngewat Dewi Banowati. Kowe lah keparat iki. Lah terus niki kudu pripun? Mula kita bakal ulun dandani. Sawise ulun dandani, kita mentaso saka ing bengawan gedhe iki ana ing jagat mengko ana ratu ing bakal nyuwun tulung kelawan jeneng kita. Tulungana kita bisa adu arep kelawan Bagong kang mapan ana ing negara Ngastina. Estu napa? Iya, Bagong. Pamedhare cakaladang panyata sas mito gaib kumalare dadi jangka sapa wae kang ngrantu antuk pitutuh yakti marti kengge sang rahayu yuwana tanes kala tan mingerke plating widi
pegat-pegatan nyegat tekaning kodrat. Kuncang kancing langit kelap-lapaton lir kincang king risang mawe gandrung ing Bagong, kita wis wujud udu Bagong nanging kaya dene sewijining brahmana saka negara sabrang. Kula? Iya Bagong. Wah bagus napa elek? Tetep elek. Ora ana wawane babar blas. Kita nganggo jeneng utawa peparab begawan Godo Gidik. Godo Kirik. Godo Gidik. Oh, Gidik. Iya. Kita munggah ana ing jagat. Kita mapan ana ing dedaratan. Mengko yen ana ratu ingkang nyuwun tulung kan jeneng kita tulung ana dadi sarana kita ketemu karo Bagong ingkang gawe kucem jeneng kita Bagong. Non ngestaken dawuh. Nyuwun pamit Bu Kulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bagong. Kuncang kancing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung ing dirungokke suluke ora ming Roma Roma Sobat Kang Mas Bagong menika lho suluke kok dicetak-cetake ora paham eh Don. Wis rampung le kala tidak kok isih nging nging mangowo apa sing manyura wancine. Inggih. Kok Prabu bekti kula konjo. Lho, Yai Ratu inggih. Sampun kula tampi Yai Ratu inggih ngatras menawa tanpa pepindhan. Dimas Janaka slamet yayi. Kakang Bu. Kok kados mekaten lampahanipun panjenengan pentolo ngrujit dateng manah kula. Ayo ora ora goreh. Arepa bagus ning wis sebaya mukti sebaya mati arep aku lho. Sampun kuwatos kula milih panjenengan tinimbang Raden Janaka. Asik.
Maaf, Raden Janaka. Koko Rabu. Piye? Bagong kala wau nyemplung telenging Bengawan Ageng. Sak menika mapan wonten ing mriki. Lah, coba to. Senengane kowe kesusu kok. Saka pangrasaning pun Kakang iki mesti dudu Bagong sing tok oyak-oyak mau Janaka. Ana dawuh apa Raden Janaka? Ora pati nduga ngono. Menungsa kang kaya kowe. Kowe wani bebingung atine Janaka. Luwe-luwe kowe wani ngerujit marang atiku. Apa kowe ora weruh? Yen to Kakang Mbok Banowati kuwi. Tetimbangane Janaka. Tata lair garwaning Koko Prabu Duryudana nanging batin Yai Ratu Banowati ku Kakang Mbok Ratu Banowati tetimbang aku. Eh kose. Apa Banowati iki bakul wong nggo timbangan barang iki? Hm? Iki Prameswari. Tur wis sebaya mukti, sebaya mati karo aku. Kena kuwi garwa karo Kakang Mbok Ayu Banowati. Yen iso nglangkah iku andane Janaka. Oh, mati tenan mandi ucapmu Janaka. Duh, kowe lha dalan. Jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Ngara. Lah kok Bagong kaya ngono kadidayane. Ora pati nduga mono. Sak kecap bae lah kok njalari adiku kaya ngene. Iya, iya kowe Bagong. Piye? Aja kok Janaka. Lampuhe tak panteni wis mati kok. Koming Janaka. Anggere tak cekleke sakare modar kabeh. Saklar kok sakar. Sakar iki ya. Iya. Ngawur wae ora. Wis pokoke kowe kudu tetep dadi karo aku, Bang. Sapa nganggo limo barang ki, Mas? Koko Prabu menawi boten saking paduka tartemtu kula boten saged gesang tak ungkuli dayaning Wijaya Kesuma Siadi wis pulih kaya wingi-wingi. Koko Prabu kula kawirangan menawi kados mekaten jebul wonten Bagong sanes sing ngwantun anggih Bang Kakang Mbok Ayu Banowati. Wis ta kowe aja kuwatir. Iki sapa? Ana pendeta kok turut dalan mangan. Kowe lah meso konangan wis tak tutupi kendang jaipong e meso konangan. Pendeta kok turut dalan gayemi wae. Eh ayo nggo kesehatan isine men. Iki sapa? Pendeta Kleyang kabur kanginan. Mendung kebaratan ing ngendi tibane ya ing kono papan denengku. Aku begawan godo gitik. Wah. Godo gitik, godo gitik. Kowe sapa, Prabu Kresna? Wiradana. Wis ngerti. Oh, wis kowe terkenal e kowe iki. Uga sing ngejak selfie. Enten. Pendeta kok lucune kaya ngene iki apa? Biyen tilas dagelan apa ya? Wes. Ceneningan. Ngawur wae. Janaka ana pendhita apik iki lho. Dipun tumbaske mawon kok ora. Lho lah Janakane ya atos ngono. Ana pendhita kan dituku. Anggepe ora Raden Janaka ora sak penake dhewe Raden Janaka. Rasah do kesusu tak gawene suwe menentek sik. Ada dok. Ha.
apa? Bukan gotok itu, ora apa-apa Prabu Kresna. Sampeyan rene wigati Kang Pranyata arep ngopo? Aku arep nyulun tulung. Nyulun tulung karo sapa? Karo sampeyan. Sebabe aku duwe mungsuh ampuhe ra jamak-jamak nek kowe iso mateni, kowe njaluk apa wae tak wenehi. Njaluk apa? Nembunga tak paringi wis to. Yakin? Iya. Nan? Iya. Aku dipijeti. Lho. Njaluk kok sak penake dhewe ora. Ora kena, ora kena. Kowe njaluk Brana Picis, njaluk apa tak paringi. Aku ora njaluk apa-apa. Aku nglakoni tapa ngrame. Kowe ngerti dhewe to? Aku nggo sempritan. Gawa tuwet-tuwet iki supaya ning dalan ketok rame banget aku nglakoni tapa ngrame. Wis piye? Kersane piye? Ana Bagong ngangewat Dewi Banowati Bagong sing Ngestina kae maten ana. Bagong nang Ngestina ana to? Ana. Eh setan alas temenan. Menawi suwantenipun kula mboten pangli. Menapa inggih kok ora Bu? Lah iya, lampah aku le nyolong sandangan ki nendi menungso kae. Kok iso dadi kaya ngono iki? Lah wong pendhita kok jarike ana tulisane 30 kg barang. Bu menawi bekas Bagor Brand sajake. Ayo coba ditonton ya, kula dherekake. Tak sopa-sopa ke menungsani sing isroh uripku. Wuluh aku iso jebles kaya ngono tak asemi aku yang duwe treneng abang kaya ngono yang pas teles aku ini kok diagem gak. Wah jangan penyakit weh aja ngawo gawar-ngawur weh sing penyakit dian suaranya ya podo. Kowe Bagong ngendi kowe? Lho, aku Bagong tenan. Ora ngapusi, aku ora ngapusi. Aku Bagong ora tau ngapusi. Pelok terane. Bondol tanganmu krincong sikilmu, lempoh kowe. Maksude piye? Lho. Kok ora mandi ya? Lho. Bisu kowe. Beh, beh, beh. Modar ora kampungmu kapan ora. Ora modar. Wah, padha e guyune, padha wae. Kowe mungsuh aku kowe. Ngemlano sastra jendramu, watekna aji jaya kaya tumpang sok. Gomo matek aji wae. Ketoprak kaya iso salto mundur banang sik iki aku kok ngedep kaca kaca tendik kaya ora ngawur kok sak kerepe dhewe ora iki bagong rumahmu sak penake dhewe iki sing bagong ora apa to. Apa toh? Bagong? Nun!
Wih, loro kabeh Janaka. Muni nun kabeh. Wonten dawuh sinuwun, wonten dawuh sinuwun. Lho. Suarane wae padha. Ponokawan Bagong. Nung. Koko Prabu. Sampun dipun pejahi, mangke menawi goro-goro Bagongipun kalih malah sae. Aneh-aneh ya. Weh, kowe iki mungsuh kowe. Kok tak iya ora. Piye, ngene iki larek ngrampungi piye coba? Lah kowe iki iso ora mateni mungsuhmu Bagong? Mboten. Sing nganggo training kae sing nyolong Banowati. Sing iki ketoke Bagong sing tenan. Ampun ngawur sinuwun. Kula ingkang saestu, niki wau kula dipaksa kon ganti training. Wo, nek ngono sing palsu sing mburi. Kresna. Ora ngawuh, gawar ngawur. Iki lho, dimatke iki. Ngisore rong ana ndeng-ndenge iki asli apa ora? Coba jawilen. Lho, gogro kono kok. Oh ya upil. Ngandeng-ngandeng kok gogrok. Kowe iki lucumu ngalahke aku. Aku lagar muni ngono malah tok disiki. Kakang Semar, Kakang Badranaya. Kula wis iso nitik. Titikane piye Kakang sing wantun males ngampleng niku mung anak kula Bagong sing tenang. Nek liyane sengara iso. Lah iki ketok sik ngarep niki ndara sing ora sak tenane idoni mati. Inggih, sinuwun. Perjineman dandang mangure lah kok dadi kowe dadi Bagong. Inggih supados ponokawan sak mangke kelepatan menawi kelepatan tumrap negari Ngastina. Ponokawan baritipun jongko pejahipun dening Kurawa. Menawi ponokawan sampun pejah dados panganing baju barat. Lah ra apa to? Anak kula nesu tenan nek pun ngidoni ngoten niku anak kula nesu tenan. Rene. Aku njaluk ngapura Bagong, ngapura. Rene. Iya. Adoh mbek. Moh. Setan kowe. Mengancam kehidupanku. Bewarese ya kaya ngono kowe. Ayo, kowe tak pasrahke Bagong ajur kowe. Aduh sinuwun. Kula sampun tobat. Kancamu sapa? Kula namung piyambakane ya Bali. Bali. Kula dipun utus Iwang Pandya Petari Durga. Omong nek ora kelakon penjangane Bali. Aja ganggu gawe katentreman ning mapan kene ganggu gawe Trana. Tak pasrahke Bagong mati kewirangan kowe. Aduh. Bagong, aku njaluk ngapura Bagong. 200. Yo, ora bakal wegah nyotampanono. Matur nuwun. Iki 200 iki dienggo pembayaran lek kowe mirang-mirang karo aku. Yo. Ngerti ra? Aku arep mati dipateni Ndara Janaka. 600. Waduh. Nyowo e. Iya, nyowo. Wis aku tak bali. Wis ngono minggat lombok gajuli kowe. Iya, Bagong. Wah. Kok Prabu? Lah, rak tenan to.
mergo daya kemandene Bagong sing kedadian saka perjineman mau, mekasan iso dadi Malik Paningaling Nyai Ratu Banowati. Panjenengan mboten kenging menapa-menapa, sakmenika kondur wonten Gari Ngastina, sowan kersanipun ingkang Raka, lelados sak tataning garwa lelados dhateng piyantun kakung. Estaken dawuh, sampun damel gelo. Estaken dawuh, oh, Prabu. Sareng kula pikir-pikir sedaya menika jebul mungkin Arya lelampah. Sampun ngantos sampean mangke. Lho, Bagong iki piye to? Engko ndak semar cerewet bae ora bubar-bubar.